Luhuring budaya mugi tansah iso ngangkat derajate bangsa. Yo ayo iki kan Jawi, aku bangga dadi wong Jawi. Yo ayo padha nyawiji, muri-muri budaya Jawi. Iki coba gatekno kisahe wayang purwa, rungokno rasakno lakoning Mahabharata. Becik bab kautaman kudu dadi pedoman, tontonan tuntunan nyawiji ing pagaliran. Elingo papan gunungmu, elingo marang kabudayanmu. Sedulur kabeh iki ana cerita bab Mahabharata ing ringkih tanah Jawa. Perang gedhe kang aran Baratayuda, rebutan bener kanggo nata negara. Seni wayang dadi panglibat jiwa, isi cerita bakal mapakne rasa. Laras kabecikan uga angkara murka, gawe pepiling aja tumindak kang ala. Lakon saka Ngastina jenenge Kurawa, satriya 100 putrane Destarata. Patih licik tengik sengkune duwe asma, senopatine Bisma Durna lan Karna. Lakon liyane ing bumi Ngamarta, Karan Pandhawa merga jumlahe 5. Puntadewa Bima Janaka Nakula Sadewa duwe penasehat jenenge Sri Kresna. Iki coba gatekno kisahe wayang purwa, rungokno rasakno lakoning Mahabharata. Becik bab kautaman kudu dadi pedoman, tontonan tuntunan nyawiji ing pagaliran. Yo ayo iki kan Jawi, aku bangga dadi wong Jawi. Yo ayo padha nyawiji, muri-muri budaya Jawi. Ana maneh lakone para satriya, anak Pandhawa kabeh sekti mandraguna. Abimanyu Gatot Kaca lan Antareja, sing tunggal wis anggeni Antasena. Sing kaya jenenge Punakawan, Semar Badranaya sing dadi panutan. Gareng Petruk Bagong Solahe lucu tenan, agawe geguyulan dadekne hiburan. Iki coba gatekno kisahe wayang purwa, rungokno rasakno lakoning Mahabharata. Becik bab kautaman kudu dadi pedoman, tontonan tuntunan nyawiji ing pagaliran. Iki coba gatekno kisahe wayang purwa, rungokno rasakno lakoning Mahabharata. Becik bab kautaman kudu dadi pedoman, tontonan tuntunan nyawiji ing pagaliran. Yo ayo iki kan Jawi, aku bangga dadi wong Jawi. Yo ayo padha nyawiji, muri-muri budaya Jawi.